Panuwun utama kepada Gubernur Jawa Timur atas dukungan dan perhatiannya terhadap pelestarian budaya daerah serta upaya memperkuat persatuan dan kesatuan bangsa melalui kegiatan seni dan budaya. Ngono, Mak. Iya. Terima kasih kepada Kepala Bakes Banpol Provinsi Jawa Timur ya atas terselenggaranya pentas wayang kulit ini sebagai upaya melestarikan budaya bangsa. Iya, sembah nuwun. Penyalahgunaan narkoba sangat berbahaya bagi kesehatan mental dan sosial. Oleh karena itu, mari jauhi penyalahgunaan narkoba karena dapat merusak generasi penerus bangsa. Panten bener sing dadi kandamu, Mak. Bangsa Indonesia adalah bangsa yang majemuk, terdiri dari berbagai macam suku, budaya, agama, dan ras. Oleh karena itu, mari bersama-sama menjaga kerukunan demi persatuan dan kesatuan bangsa. Ngono. Serta waspadai aksi premanisme yang dapat mengganggu stabilitas kehidupan berbangsa dan bernegara. Ngono ya, Mak. Iya. Kudu waspada terhadap paham radikalisme dan separatisme yang mengarah pada terorisme dan berkembang di sekitar kita. Ngono, Mak. Mari kita antisipasi dengan meningkatkan kepedulian terhadap lingkungan sekitar, baik lingkungan keluarga maupun lingkungan sosial. Pergaulan kuwi mau penting kanggo banget. Yen pergaulan nih karawan wong alim bakal dadi ya kuwi mau wong alim, nanging pergaulan nih kuwi mau ora bener bakal dadi bubrah ya, Mak. Kuwi kabeh pinangka dadi tanggung jawab awake dhewe, Nduk. Ngono ya, Mak. Memupuk generasi muda supaya ya kuwi mau berpotensi. Wong ngono. Mula kanthi ajang kang bagya kelawan mulya iki, Nduk, pelestarian budaya iki ngaturake panuwun utami dumateng panjenenganipun inggih menika wau panjenenganipun Bapak Edi Supriyanto SSPP MPFBN kelawan panjenenganipun Mas Agus ya sembah nuwun sing tanpa upama ya, Mbak. Iya. Awake dhewe uga ngaturake panuwun marang panjenenganing Bapak Ketua DPRD Kabupaten Magetan, Nduk. Panjenenganing Kang Ratno. Iya. Wiwit seprana seprene ya kuwi mau tansah nglesareke budaya, ya kuwi mau menyambung aspirasi sagunging para warga ingkang mapan ana ing Laladan Magetan, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Matur nuwun mring panjenenganipun. Nun inggih Bapak Demang utawi Bapak Lurah ing Cepaka panjenenganing Pak Peno. Iya, matur sembah nuwun. Iya. Ugi sungkem takdim kula kunjuk mring ngarasanipun inggih menika Bapak Kapolsek Bapak Ndan Ramil. Iya. Bapak Muspika sedayanipun lan ugi matur nuwun Nduk pepunden kula danyange para dalang ing Kabupaten Magetan. Weh panjenenganing Mas Winarta. Iya. Mas Santo semanten ugi ngaturaken sungkem takdim kula katur. Weh ngono. Kuwi arep kaya ngapa piyayi Magetan lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Mula Magetan ki jenderale pirang-pirang. Ya, sembah nuwun sing tanpa upama. Sowan ngabiwantara mring ngarsaning para pepunden, Nduk. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ana 9. Ana 9. 10. Kok iso 10? Lalu si Brahman ki diitung loro kae turah. Ngono iya. Wah, sembah nuwun sing tanpa upama dasare ginarebeg sagunging ya ki mau bintang tamu sing misuwur saindenging Nuswantara. Weh ngono ya, Mak. Iya. Awake dhewe tanpa guna yen to ya kuwi mau ora enggal daya-daya panjenengane abahe, Nduk. Wong ngono. Ben paring dawuh, ben paring sabda. Weh ngono. Ayo Mas, diaturake abahe kepareng minggah wonten panggungan. Ya. Aja dipleroki. Ya.